Lho. Lho. Wayahe metu bareng. Lolong yo mangu-mangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagya wilujeng dhumateng sagung para lenggah undangan ingkang satu kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak mangi bagya dalam diripun keluarga ageng Bapak Karlan telah Ibu Rumiati. Kadhi ajat mangayu bagya ngawontenan pagelaran suka parisuka maharga ingkang putraka bagus agung ingkang pikantuk Putri Diahayu Dia. Dipun wontenaken pagelaran suka parisuka adicara langan beksa. Mila katuraken kunjuk sagung para lenggah para mitra kabyan Jawi ingkang satuhu kinurmatan. Nyuwun duka sakderengipun kula mantun cumantaka wonten sasana langan beksa. Mboten nate kesangrange suba sita trepsila unggah ungguh tata krama. Ananging kalawan pakaryan dawuhipun Bapak Karlan sakeluarga minangka adicara mbagi sampur pagelaran kasebat pranata cara langan beksa Rai Pramugari langan beksan ingkang pentas ing kalung menika. Mila katuraken kunjuk sagung para lenggah para mitra kabyan Jawi kang satuhu kinurmatan. Saderengipun langan beksan kawiwitan sepindah ingkang hormatan katuraken kunjuk panjenenganipun Bapak ingkang kagungan hajat. Bapak ingkang kawogan, Bapak ingkang hamukugati kunjuk, Bapak Karlan telah Ibu Rumiati sakeluarga. Ingkang hormatan katuraken kunjuk Bapak Kepala Desa, ugi sedaya Bapak Ibu prangkatipun. Bapak saking Muspika saha setapipun. Bapak BPD ugi anggotanipun. Bapak RT RW tokoh masyarakat Tembuhan Barat Bringin mangayu bagya sagung para lenggah para sutresna kabyan Jawi kang satuhu kinurmatan. Saderengipun langan beksan kawiwitan monggo hamuji syukur ngeseng Gusti Kang Maha Agung. Dinipun paring dalem sapikantuk berkah
rahmat hidayah so inayah bisa ket mangempal nerak mangayu bagya mi dalem jenipun Bapak Karlan sakeluarga kanthi kawinantura harjan nir ing sambikala ing dalu menika. Ugi lumampah Pak Karlangan beksan mangayu bagya pinipun Bapak Karlan dalih Ibu Rumiati. Raka Bagus Agung ingkang pikantuk putri Diahaidia. Sagung para lenggah ingkang sampun rawuh sesepuh piniswaji sepuh kakung sampun putri. Ngambali atur klesulihipun Bapak Karlan sakeluarga. Ngleraken rasa pangaos ingkang medal saking werdi nyuwun gong samudra panasiru pangapunten. Mbok menawi tangganipun Bapak Karlan dalih Ibu Rumiati. Hatur pasukata dhumateng sagung para ngandhut iki babagan palenggahan kirang nuju prana, dedaran tonjokan kirang mirasa. Mbok menawi kadang-kadang Pak Guyupan Sinoman putra desa tumpang suh ngaturaken pasukata lepat rasulipun sedayanipun lumunturing sih pangapunten ingkang kala suwun. Ugi ati cara pagelarangan bersama mampah maharganing putra Raka Bagus Agung dalah Diahayudia. Sagung merengaken sampun rawuh kasuwun pangestunipun utawi doastunipun. Muga temanten kalih dipun pahargalangan beksan ing benjangipun Raka Bagus Agung dalah Diahayudia. Anggenipun bebrayan muga tansah jinangkung Kang Maha Agung paneringan rahayu wilujeng manggiya raharja selami-laminipun tinebih marang rubeda tansah cinaket marang kabeksan. Mugi jumbo ingkang ngirim Bapak Karlan sakeluarga putra putripun hami gunaning tumrap keluarga sumrambah nusa bangsa ugi tumrapipun agama dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Mila kanthi bombong pengalih Bapak Karlan tapi pagelaran baharganan cara langan lumampah pagelaran kairing saking paguyuban seni krawitan saking Pujangga Laras. Mijil saking dusun Deling Lalat dan Sekar Kawengku Bojonegoro kanthi pangarsa pripun Mas Joko S ingkang panjenenganipun ing dalu ngajiban Kendang Jepong. Badhe kaipur dening Eko Dwi Waranggana utawi kalih Waranggana ingkang manggen kanan mijeng dusun Papringan Leladan Ngasem Kawengku Bojonegoro Diah Ayu Sunarti. Ingkang manggen kilendai kiri mijil saing dusun Kolong Leladan Ngasem Kawengku ugi Bojonegoro Diah Ayu Ika Puspita Sari Ika Puspita Sari mangayu bagya pagelaran kasengkuyung audio sistem utama sound system saking Jombok Setren Ngasem Bojonegoro kasuting AJM Production Multimedia Syuting lumampah gamblang terang gambare paski pasudan guys. Mangayu bagaimana dicara langan beksa kalau piyambak marjugi jeneng kula Ngasem Bojonegoro direken pagelaran sagung kula sampun mangayu bagaimana kan Bapak Karlan kasuwun ing mangke mangayu bagya gilir gemanti ngagem sampur angger-angger swasana dicara langan beksa ingkang pentas ing dalu menika. Kula kinten ing dalu atur cekap wonten kirang langing nyuwun gong samudra pangrasami billahi taufiq wal hidayah warindo walinayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng amirsati. Nuwun kawula. Nuwun. Ada dingin kebatang sagung barengah para mitra ingkang nembe rawuh katuraken sugeng rawuh sugeng lenggah derekaken lumampah pun atur langan beksa badhe kawiran katuraken kanca pratangga Pujangga Laras joget gambyong parianom paripurna menika lajengaken joget Srampat Sekarsari dados.
Hare
wirawiri golek senenging ati wis kontol pares kontong royong rong wis gorongane layam polong sisa pajen iwateke dimasak bali telungane wong sing karima itu kliwat saking aku dhewe sing lakoni kalan sepur tak lompati ajar umur tetep tak tresnani Turi-turi dan hatiku yang tumbang sebelum kaya-kaya
maka tangkatarakan kunci bakarlan Burumiati ugi sagung ing para lenggah niki lumampah joget kambyong Barianaum kelajengaken joget Srampat Sekar Sari sawatawis niki sampun paripurna.